Mensolati jenazah niku diantaranya salah syarat sholat jenazah itu adalah jenazah sudah disucikan, sudah dimandikan atau ditayamumi. Kemudian jika sholat hadir, maka jenazah harus ada. Atau nanti kalau di lokasi lain berarti nanti sholat goib. Kemudian pelaksanaan jenazah itu bisa di masjid atau di luar masjid. Kalau di luar masjid itu adalah jaraknya antara jenazah dengan orang yang mensolati shaf yang pertama atau imamnya adalah 150 meter. Tidak ada penghalang sama sekali. Next. Nah, kemudian syarat-syarat orang yang sholat. Untuk orang yang sholat itu sama seperti syarat-syarat sholat yang lain. Itu harus suci badan, diri, dan tempat. Jadi badan, pakaian, tempat itu harus suci. Kemudian untuk menggugurkan fardu kifayah ini, maka orang yang mensolati itu harus ada laki-laki meskipun masih sobi atau masih belum balig, tapi sudah tamyiz, sobi mumayyiz. Iya, jadi fardu kifayah itu bisa gugur kalau yang mensolati itu ada seorang laki-laki, baik itu yang sudah balig atau masih belum balig dan sudah tamyiz. Lanjut. Nah, ini rukun-rukun sholat jenazah itu niatnya itu enten, itu sudah teng buku wonten. Kemudian juga takbir 4 kali, kemudian membaca surat Al-Fatihah, membaca sholawat, kemudian mendoakan jenazah dan salam. Nah, ini yang tadi masih yang tadi sudah kita singgung, yaitu tentang posisi jenazah. Jadi kesunahan-kesunahan sholat jenazah yang pertama adalah dilaksanakan secara berjamaah. Kemudian yang kedua adalah jika jenazah laki-laki, maka imam atau orang yang sholat sendirian disunahkan berdiri sejajar atau lurus dengan kepala jenazah. Niki nek jenazahe laki-laki, kemudian kepala jenazah niku di sebelah kirinya orang yang sholat, berarti teng selatan, kidul nggih. Niku kalau jenazahnya laki-laki. Nah, kalau perempuan maka posisinya itu adalah sejajar dengan pantat dan posisi kepala jenazah niku sebelah kanannya orang yang sholat, berarti mujur ngaler, kepala sebelah utara. Kemudian ini mengangkat kedua tangan sejajar, meletakkan kedua tangan di bawah dada, ini sama dengan takbiratul ihram. Nggih. Niki praktek mensolati jenazah. Ketika posisi atau ketika jenazahnya itu laki-laki, maka kepala jenazah itu sebelah kirinya orang yang sholat, berarti teng kidul-kidul. Anggap aja ya, sana niku kiblat, berarti selatan, utara ngoten nggih. Ini sudah menghadap kiblat, kemudian posisi imam itu sejajar dengan kepala dan kepala jenazah itu sebelah kirinya orang yang sholat di kidul. Nah, posisi ini ngoten. Kemudian untuk jenazah perempuan, posisi imam niku sejajar dengan pantat. Nek wau kepala, kemudian sejajar dengan pantat dan kepala jenazah niku teng sisi kanane, berarti sebelah utara. Nggih. Jadi kadang kan enten mengke kok beda, sirahe ning kidul biasane ning lor, sirahe ning lor biasane teng kidul, ternyata ngoten niku. Jadi ada perbedaan antara jenazah laki-laki dan perempuan. Next. Kesunahannya adalah membaca ta'awud dan tidak disunahkan membaca doa iftitah. Jadi cuma Langsung ta'awud dilanjutkan dengan membaca surat Al-Fatihah. Kemudian takbir, membaca sholawat, membaca doa, dan yang terakhir takbir keempat adalah salam. Terus kemudian untuk yang sholat ghaib, nah, sholat ghaib bisa sah sekaligus dapat menggugurkan kefarduan sholat jenazah dengan syarat yaitu ada dugaan jenazah sudah disucikan. Di posisi jenazah niku teng Ngawi kota. Nah, di sini kita sudah harus yakin, sudah diyakini bahwa jenazah niku sampun dimandikan. Kemudian juga merasa berat untuk hadir langsung ke tempat jenazah juga orang yang mengerjakan sholat gaib sudah berstatus mukalaf sama. Jadi syaratnya orang yang sholat gaib dengan yang sholat hadir itu sama, statusnya itu harus sudah mukalaf. Dan yang terakhir adalah orang-orang yang di tempat jenazah berada mengetahui pelaksanaan sholat gaib tersebut. Jadi enten laporan teng lokasi. Ngoten nggih. Terus ini mengubur jenazah, memberangkatkan jenazah menuju tempat pemakaman, biasanya itu kan sudah umum, sudah terlaku, nggih, kepala niku sebelah depan. Nek dulu niki sunahnya adalah menggunakan bandoso, nggih digotong ngoten. Nek sakniki kan pun ngangge ambulan. Niku nggih pun mboten napa-napa, nggih pun sae, nggih tetep ada kesunahan. Kemudian posisi jenazah terlentang, kepala di depan tadi sudah, lanjut. Nah, ini kesunahan ketika mengiring jenazah niku adalah mengiring jenazah niku sunahnya adalah bagi laki-laki. Kemudian kalau perempuan gimana? Kalau perempuan adalah boleh selama tidak ada fitnah, tidak dikhawatirkan menimbulkan fitnah. Kemudian sunah juga berjalan agak cepat, khusuk sambil tafakur, kemudian berjalan di depan bagi pejalan kaki dan di belakang jenazah bagi yang berkendara, niki sudah terlaku. Kemudian berdiri hingga jenazah dibaringkan di liang lahat. Ini kemakruhan-kemakruhan dalam mengiring jenazah niku adalah menunggu keluarga. Makruh ketika jenazah sudah siap untuk dikubur tapi menunggu keluarga yang masih jauh. Niku makruh. Kalau sudah siap segera dikuburkan. Kemudian juga pulang sebelum mensolati jenazah. Niki yang ketiga adalah berkendara ketika berangkat mengiring jenazah. Niki adalah dulu niku kan memang tempatnya itu jauh, kemudian juga kendaraan belum ada. Nek sekarang saat niki kan pun katanya pun ngangge motor, nggih pun mboten napa-napa, nggih tetap mendapatkan kesunahan. Kemudian duduk sebelum jenazah dibaringkan ke liang lahat langsung. Nah, ini tadi tradisi-tradisi seputar kematian. Tadi kan ketika jenazah sudah dikuburkan, kemudian diadzani, diikomati. Nah, ini ada yang mengatakan memang komat atau adzan niku mboten bareng. Mangke saged ditanglet nih kelengkapane. Kemudian juga mengganti lafat ikomah yang biasa terlaku niku kan qad qomatil kiamah. Nah, niku menurut ulama niku adalah buatan bareng, jadi tidak boleh mengganti sigot ikomah. Jadi tetap qad qomatis sholah. Nah, niki tradisi-tradisi seputar kematian yang sering terlaku di masyarakat. Yang pertama adalah menyalakan api atau lilin. Niki tradisi menyalakan api atau tungku lampu pijar atau lilin di dekat jenazah niku hukume makruh, sebab ada bernuansa tasaum niku nggih pikiran elek, suudzon ngoten nggih. Engko nek gak disumeti mayite petengen napa pripun ngoten. Nah, niki jadi menyalakan api niku adalah makruh. Terus membakar dupa atau kemenyan. Nah, ini menurut mayoritas ulama niku Membakar dupa atau kemenyan niku hukumnya adalah sunnah. Tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk mengantisipasi bau yang tidak sedap yang keluar dari jenazah. Terus nek menyan dupa niku sunnah. Jadi rata-rata kan gak oleh, ini ternyata sunnah. Kemudian juga membuat ronce dari pandan wangi dan kembang sing biasanya di kalungne teng keranda. Niku hukumnya adalah diperbolehkan juga apabila tujuannya niku sebagai pengharum, sami kalih dupa wau. Jadi tujuannya untuk pengharum dan memuliakan jenazah. Next. Terus niki upacara pemberangkatan jenazah. Niku nggih hukume nggih sunnah. Biasanipun sambutan-sambutan ngoten, terus mengke yang sing sering niku persaksian nggih. Jenazah niki sae napa sae, awon napa sawo sae. Lah, niku pripun hukume? Ternyata hukum persaksian niku juga diperbolehkan. Nggih, jawabe sae napa sae? Nggih, sae. Kemudian ketika jenazah niku kok benar-benar elek nggih, benar-benar elek niku, terus nek ditangkleti sae napa awon? Sae nggih. Nek jawab awon pripun? Nggih, nek jawab awon niku nek dari segi hukumnya niku adalah boleh. Ketika jenazah niku sudah dipastikan jeleke awone. Bahkan nanti dianjurkan untuk mengatakan awon kalau memang ada tujuan maslahah, ben boten melu-melu sing urip niku, ben boten melu-melu. Ngoten. Nggih, tergantung panjenengan niku, nek kira-kira kok gak ngerasa kepenak nggih mendel mawon ngoten nggih. Mendel mawon. Atau memang kalau memang tidak ada permintaan dari sohibul musibah, saking keluargane niku mboten enten permintaan teng mudine niku nggih mboten sah ndamel persaksian ngoten nggih. Terus niki brobosan. Brobosan niku tradisi berjalan di bawah keranda, ngubengi ngoten niku, yang telah diangkat menjelang diberangkatkan. Tradisi ngoten niku pripun? Tradisi ngoten niku secara hukum, jika tujuannya itu adalah simbol penghormatan terakhir kepada jenazah atau bentuk tafaul mengharap kebaikan, niku hukumnya adalah diperbolehkan. Oke, pareng mawon terobosan. Terus sawur. Biasanya niki nek sawur niku sing dianu kan beras kuning kalih kembang kalih duit receh nggih. Nggih. Menaburkan bunga, beras kuning dan uang receh di sepanjang jalan niku hukumnya adalah diperbolehkan jika bertujuan sedekah. Diniati sedekah. Sedekah teng pundi? Sedekah teng makhluke Gusti Allah. Contohnya nggih anak kecil, hewan. Niku kan enten likulli dzati kainin nggih. Pada setiap mempunyai hati yang basah atau hewan itu terdapat pahala ketika berbuat baik kepadanya. Jadi pareng mawon diniati sedekah. Makani pitik, manuk, kan nggih makhluke Gusti Allah danten niku. Ngoten nggih. Lanjut. Terus menyapu jalan yang akan dilalui keranda jenazah. Tradisi niki memiliki filosofi berupa harapan agar jalan jenazah ke haribaan Tuhan niku bersih dari segala kotoran. Jadi niate niku ben jenazah niku mangke ngadep teng Gusti Allah niku lancar, mboten wonten alangan. Nah, tradisi seperti itu namanya niku tafaul, harapan baik. Hukumnya pripun? Nggih diperbolehkan. Nggih, pokoke tradisi NU niku pun sejalan. Nggih. Lanjut. Niki memayungi jenazah dan kuburan. Ketika jenazah diberangkatkan menuju pemakaman, niku biasanya dipayungi dengan payung khusus di atas keranda. dan akan ditancapkan di atas kuburan. Lah, hukum ngoten niku pripun? Ternyata hukum tradisi demikian niku nggih diperbolehkan dan bukan termasuk idha'atul mal, bukan menyia-nyiakan barang karena ada tujuan yang sahih, yaitu penghormatan kepada jenazah. Jadi, selama tujuan kita itu diniati sing apik, mulyane jenazah, sedekah dan lain-lain, niku tradisi-tradisi seperti itu masih diperbolehkan. Terus niki kendi dan kelapa hijau. Kendi niku biasanya digunakan untuk membawa air tawar yang segar. Kemudian kelapa hijau itu adalah melambangkan kesucian karena air kelapa adalah air suci. Lah, ngeten niku tradisi ngoten niku pripun? Tradisi ini lebih arif, lebih bagus apabila dimaknai sebagai bentuk ad-du'a bil hal, doa melalui simbol-simbol. Mboten ngucap doa, tapi melalui hal, langsung tindakan. Seperti niki, yaitu sebagaimana Nabi yang membalik selendang beliau ketika sholat istisqa dan membalik ke telapak tangan, kedua telapak tangan ketika doa tolak bala. Ini tradisi seperti itu boleh, tapi dengan tujuan itu harus bentuk tafaul, mengharap kebaikan. Nah, ini nggih, memberi nisan ini sudah umum, sudah pas, sudah selesai. Nah, nanti untuk lebih detailnya saged jenengan baca bukunipun nggih. Nah, niki lanjut teng dialog interaktif. Niki untuk sesi pertama saya beri waktu tiga penanya riyin nggih. Tiga penanya, monggo. Nggih, sebutkan nggih nami nggih, nama ranting. Ranting NU saking ranting pundi kalih naminipun. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bu Karsini dari anak ranting Weru Sidolaju. Mau tanya, Pak, masalah pemandian itu posisinya kepala mayat apa harus di sebelah timur? Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandi, pas mandikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nama Moh Yasin saking dusun Wonosari. Yang saya tanyakan, jika mayat itu seandainya orang itu ahli penjahat, tapi kok dikatakan baik, apakah itu enggak menanggung dosa di akhirat nanti? Tolong mohon dijelaskan, saya ingin tahu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Widodaren mempertanyakan, bolehkah jenazah itu pada waktu dikuburkan tidak diadzani maupun dikomati? Yang pertama. Kemudian yang kedua, bagaimana cara mentayamumi jenazah yang sudah rusak, hancur? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setunggal. Nggih, jadi ada tiga pertanyaan. Untuk pertanyaan pertama adalah posisi kepala jenazah ketika dimandikan niku sing bener niku pundi? Apa memang harus di sebelah timur, apa sebelah yang lain niku boleh? Dalam memandikan jenazah itu kan ada kesunahan-kesunahan yang bisa diterapkan. Kesunahan memandikan jenazah salah satunya adalah menghadap kiblat. Karena kesunahan memandikan jenazah itu juga sama kesunahannya untuk orang yang masih hidup. Dalam artian orang yang masih hidup itu ketika mandi disunahkan menghadap kiblat ketika mandinya tidak telanjang. Nah, ketika memandikan jenazah itu kan ada kainnya, ditutupi kain, maka disunahkan untuk menghadapkan kiblat. Nah, kalau seandainya nggak dihadapkan kiblat bagaimana? Mboten nopo-nopo. Karena inti dari mandi itu adalah mengalirkan air ke seluruh tubuh niku mawon. Adapun menghadapkan ke arah kiblat itu hukumnya adalah sunnah. Ngoten. Pripun, Ibu penanya? Pun jangkep jawabanipun nggih. Lanjut jawaban dari penanya kedua, monggo. Ingkang yaitu jenazah niku sudah dipastikan jahate. Ngoten nggih. Di jenazah sudah dipastikan jahatnya, tapi kok persaksiannya itu banyak yang mengatakan sae. Lah niku pripun? Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya, ketika jenazah rekam jejaknya jelas jahat ngoten nggih. Terus ketika Mbah Mudin tanglet sae nopo sae. Enggak ada, mboten enten pilihan awone nggih. Sae nopo sae. Jawab mawon nek mboten enten pilihan awone nggih jawab nopo. Ngoten nggih. Sae nopo? Sae nopo. Dados ngeten nggih Pak, menawi asline ngeten masalah kesunahan persaksian, kesaksian baik, menyaksikan baik ke jenazah niku pada dasarnya sunnah, kranten wonten setunggalipun hadis ingkang dawuhaken sing sapa wonge mati 40 tanggane kok nekseni wong iku apik, moko bakal di swarga. Niku lho. Asline saking meniku. Akhire dadi tradisi. Terus piye nek menjumpai wong sing kelakuane elek terus ditangkleti Mbah Mudin sae napa sae? Nah. Napa ngoten lho. Soale pomo jawab iki jelas ora sae, jawab ora sae, ora penak to karo tangga dhewe. Terus sungkan barang karo wong wis mati gitu. Nah, lah akhirnya jawabane pripun? Nggih mboten usah dijawab nek memang elek. Teng halaman niku wonten teng buku niku. Halaman pinten niku? Halaman 57 teng catatan kaki niku wonten dibaca nggih. Ketika jenazah itu napa niku rekam jejaknya atau riwayat hidupnya niku buruk, bahkan diperbolehkan kita memberikan persaksian buruk. Kalau memang dengan persaksian dhewe niku saged menjadikan orang-orang tidak mengikuti perilakunya, tidak menjadikan dia sebagai contoh niku pareng. Tapi nek keterak kalih masalah sungkan gak penak aluwung meneng. Ngeten nggih. Terus pertanyaan wau kan mboten ngeten niku pertanyaane. Ketika wong niku jelas-jelas elek ngomong sae niku apakah nanti nak dosa ning akhirat? Ngoten pertanyaane nggih. Nggih kantun niate, Pak. Krana kewajibane wong mati, kewajibane tiyang sih urip teng tiyang ingkang sampun seda niku husnudzon. Nyono ingkang sae. Ora ngerti awit cilik, awit enom sampai matek awake dhewe roe elek kelakuane. Sapa ngerti saderenge ajal tiba dia tobat. Awake dhewe ora ngerti, makane Kanjeng Nabi nglarang wong niku ngelokne ngolok-ngolok karo jenazah. Jenazah. Kranten napa kewajibane husnudzon. Barangkali sehingga umpama awake dhewe nekseni sae, padahal awake dhewe ngerti jejak langkah, jejak napa, rekam jejak niku jelek. Niku nek diniati husnudzon utawa ndongakne niku malah langkung sae. Jadi napa sing disampaikan niku bukan kalam ikhbar, bukan kalam berita bahwa dia selama ini buruk. Bukan. Bahwa selama ini dia baik padahal buruk, bukan. Tapi ndongakno muga-muga wong iku apik. Jadi minangka donga, minangka harapan, bukan berita, bukan persaksian. Jadi kalam donga sanes kalam khobar. Ngoten nggih, Pak? Cekap. Nggih. Nggih. Terus selanjutnya pertanyaan yang ketiga adalah waktu dikuburkan jenazah niku mboten diadzani. Bagaimana hukumnya azan atau iqomah ketika menguburkan jenazah? Azan kalih iqomah nggih waktu nguburne. Niku para ulama benten beda pendapat, ada dua pendapat ulama. Enten sing nyunahno, enten sing boten. Nggih, ngadzani ngiqomahi makamne jenazah. Niku enten ulama sing nyunahno, enten sing ngarani mboten sunah. Bahkan mengarani bid'ah. Enten lho nggih. Lah, napa kok sunah? Niku dalile sanes Quran, sanes hadis, tapi kias. Wong NU niku hujahe kan tiga, sekawan Quran, hadis, ijma, kias. Nek enek Quran cukup Qur'ane, nek ora enek hadise piye? Nek Quran gak enek, hadis gak enek, delok ulama ijma napa mboten. Nek ulama ijma iso nggih dalil. Enek enggak Quran, hadis, ijma, nek telu gak enek, iso enggak dikiasno? Nek iso dadi dalil. Lah, wong ngadzani azan iqamah teng nguburne jenazah niki nek menggawe ulama sing nyunahno dikiasno kalih azane bayi lahir. Lah, niku enten hadis, enten dalile. Bayi lahir cenger diazani kuping tengen, diiqomahi kuping. Nyapa kok ngono? Krana mlebu nang donya. Lah, nang kuburan niku berarti metu nang sangka donya. Nek mlebu diazani, diiqomahi, moko semestinya, nah niku kias. Sudah sepantasnya nek metu sangka ngalam donya ya diazani, iqomah. Niki menggah ulama sing mengatakan azan iqomah nguburno jenazah sunnah. Tapi menggah ulama sing ngarani ora sunah, bahkan bid'ah, ya iku ora iso dikiasno. Lah, nek ngeten niki ra apa-apa. Niki pun beda khilafe ulama. Monggo nderek sing pundi pareng mawon. Sing mboten mareng niku gegeran gara-gara siji ngadzani, siji ora ngadzani, krana khilaf ulama. Ikhtilaful ulama rahmat. Ngoten. Terus cara atau praktek mentayamumi jenazah yang hancur. Tayamum nggih. Sing ajur napane niki? Soale kan kadang ngeten, bom bunuh diri niku sing ajur kan nggon panggonan bom, weteng sak dengkul, sak manuke barang niku nggih. Niku dadi jare ngebom bunuh diri engko ben oleh 73 bidadari. Lho, manuke keri ning donya piye ning kono? Ah, repot. Kenek bom tugel nggih. Nek sing anggota tubuhe, nek hukum asale kan tiyang niku, tiyang jenazah wajib dimandikan, nek mboten saged dengan alasan nggak ada air utawi nggak memungkinkan dimandikan kan ditayamumi. Neng perlu diketahui bahwa anggota tayamum kalih anggota wudhu niku beda. Nek tayamum namung wajah kalih tangan. Nek sing hancur niku selain dua anggota tayamum niku nggih tetep wajib ditayamumi kados sebagaimana mestinya, diusap wajahe, tangane. Tapi nek mboten memungkinkan, sing hancur niku wajahe, tangane, liyane utuh, gak mungkin tayamum, mosok tayamum sikile karo bokonge, sing utuh bokonge, ngeten nggih. Niku berarti nggih mboten kedah tayamumi. Dadi didusi, ditayamumi niku nek imkan, nek kongang, nek ra kongang nggih mboten wajib. Neng konsekuensine nek mboten saged dimandikan, mboten saged ditayamumi, berarti mungkin mboten pareng disolati. Soalnya nyolati jenazah niku syarate jenazah kudu suci, sucine di jenazah dimandikan utawi ditayamumi, ngoten. Nggih. Carane, kalau cara nggih sing penting niku tak cara tayamum nggih sami. Tayamume wong loro, wong mati, wong mboten enten air niku sama, mengusap wajah dan tangan. Lah, carane nek jek urip niku tangane dhewe, nggih ta? Wajahe dhewe. Lah, niki nggih sing nayamumi sing urip. Nggih angger diuluk napa diusuk-usuk kalih lebu ngoten. Wajahe riyin, nggih ta? Sing penting kaya ibarat kaya ngusap banyu tapi ndamel lebu. Lah, niki prakteke niki. Lah, niki. Niki sing urip niki nggih. Nggih mugi panjang umur. Nah, niki tayamum sing urip, sakniki kedah enten sing totoke mati. Lah, monggo niki. Oh, niki pertama mendhet lebu riyen, Mbah. Mendhet lebu riyen. Nah, niku enten lebune lho nggih, nek mboten enten lebune nggih mboten sah. Nah, wajah penting dianggap rata ngoten mawon. Nah, niku niate nggih sami, niat teng buku wonten nggih. Teng buku wonten. Halaman. Terus tanganipun kanan riyin, monggo. Enten mboten kan tangane? Nek mboten nggih niku moderator niku, tangane moderator niku lah. Kanan dulu, kanan dulu, kanan dulu. Kanan dulu, monggo. Nah, niku nggih sami mawon, cuma sing praktekne wong lintu ngoten. Nah. Oh, niku carane menawi saged tasih saged ditayamumi kedah ditayamu minangka ganti saking mandi. Pun. Nggih. Pun. Nggih. Lanjut tiga penanya malih, monggo. Monggo. Belakang satu niki wau putri satu kakung kalih, sakniki diwalik nggih. Putri kalih kakung setunggal. Sekedap. Wingking nggih. Satu. Satu niki, kedua niki, terus bapak satu nggih. Nggih, Bun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Anik Muharniati dari Ranting Sekaralas. Yang saya tanyakan, memandikan jenazah untuk jenazah wanita ataupun pria. Katanya kalau wanita harus wanita, disunahkan wanita. Sedangkan di tempat saya itu wanita dan pria. Contohnya yang memangku pria, yang memandikan wanita. Itu gimana? Yang memandikan, ya. Karena maaf, ada jenazah yang badannya besar, otomatis ibu-ibu kan nggak kuat untuk ngangkat ataupun memangkunya. Jadi itu bapak-bapak. Hukumnya gimana, atau sunnah atau gimana? Terima kasih. Nggih. Bu, selanjutnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Fitri dari Widodaren, ya. Pada kesempatan kali ini saya ingin menanyakan, bolehkah menguburkan jenazah perempuan dan laki-laki dalam satu liang kubur? Karena kadang kita melihat ada yang meninggal dunia itu secara bebarengan atau mungkin dari pihak keluarga bebarengan. Bagaimana hukumnya dan bisa diberikan gambaran posisi untuk penguburannya seperti apa? Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana hukum membeli mayat untuk keperluan otopsi? Ya, jadi mayat dibeli untuk penelitian medis. Apakah hal seperti itu diperbolehkan dalam hukum Islam? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Darwin dari Ranting Doderen Kidul. Yang saya tanyakan, saya tadi yaitu masalah untuk pemakaman mayit yang sudah dimakamkan, lalu Tali temalinya diudari, dilepas, dan tadi dibuka wajahnya atau pipinya disentuhkan ke tanah, kemudian dibuka satu persatu. Nah, itu dikembalikan lagi untuk yang dibuka anu wajahnya tadi dibuka, ditutup lagi atau dibiarkan saja. Dan yang kedua, untuk ikomah itu saya mendengar mudin-mudin yang biasanya saya dengar itu ada yang membaca ikomahnya untuk qad qomati kiamah dan ada yang qad qomati sholah. Nah, itu yang benar yang mana? Sekian, matur suwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Jenazah. Itu untuk pertanyaan yang pertama adalah memandikan jenazah itu yang memandikan adalah campur laki-laki atau perempuan. Jadi bagaimana hukumnya memandikan jenazah yang misalkan jenazahnya laki-laki, yang memandikan adalah laki-laki dan perempuan. Hukumnya bagaimana? Apakah berdampak pada jenazah atau orang yang memandikan? Ngoten nggih. Oke. Untuk pertanyaan pertama niki cobi kula jawab nggih, mangke kersane disempurnakan yang lain. Secara hukum asal itu memang tidak boleh ketika orang lain yang bukan muhrim itu memandang atau bahkan menyentuh aurat lawan jenisnya. Nah, ini juga berlaku ketika salah satu itu sudah meninggal atau kondisi mayit. Kenapa? Karena menjaga kehormatan mayit itu sama halnya wajibnya dengan menjaga kehormatan orang yang masih hidup. Coroh jenengan Pak nun sewu duwe bojo kondisi gak klamben di pangku tanggane piye ketika masih hidup? Oke. Nah, aslinya memang seperti itu, nggak boleh. Makanya niki ibu-ibu kedah saged nandangi piyambak, ngoten nggih. Terus tapi ketika dalam kondisi darurat nggih, itu bisa minta bantuan laki-laki, tapi harus dijaga kehormatan jenazah, minimal pakai sarung tangan dan kondisi jenazah tertutup waktu ngangkat, dan lain sebagainya niku. Terus nanti kalau ada bagian yang sensitif yang tidak bisa dilakukan oleh wanita, wong wedoke gak eneng sing iso blas utawa gak enek sing wani blas, piye? Nah, itu ada celah aurat wanita harus tertutup, ya, terutama waktu memandikan, waktu itu, ya, harus tertutup. Kemudian pakai sarung tangan dan memalingkan wajah, jangan sampai melihat. Iso pora prakteke? Ya kudu iso. Nggih. Niku celahnya cuman seperti itu. Ada yang memperbolehkan, bahkan kalau menurut yang tidak memperbolehkan ya gak oleh, ya gak usah dipaksakan, berarti gak usah dimandikan. Gak dimandikan berarti gak disolati. Oke, ngoten niku. Tapi nggih mboten sah sing kereng-kereng lah. Jadi cukup kalau memang tidak ada sama sekali yang sejenis, contohnya wanita memang tidak ada yang berani sama sekali, maka pakai penutup Jenazah dengan kain ya. Terus kemudian waktu proses memandikan atau mengkafani, kemudian meletakkan apa itu kapas-kapas tadi itu pakai sarung tangan ya, pakai sarung tangan dan jangan sampai melihat. Ngoten nggih? Nah, kliwat ora. Nggih. Lah niku mangke prakteke pripun? Nggih kondisional, jenengan sing langkung pirsa tenggene kawontenan masing-masing. Lah langkung sae niku sing praktekne sing estri, sing wong lanang-lanang niku nek sing estri-estri niku dereng pati saged, cukup memandu dari sebelahe saking wingking, ngoten nggih. Untuk pertanyaan selanjutnya mangke saged dijawab kalih kanca kula. Terus pertanyaan selanjutnya adalah bolehkah mengumpulkan jenazah laki-laki dan perempuan dalam satu liang lahat, satu lubang? Niku pripun hukumipun? Nggih. Pada dasarnya mboten pareng nggih. Bahkan tidak harus laki-laki dan perempuan. Laki-laki sama laki-laki atau perempuan sama perempuan dalam satu lubang, dalam satu liang lahat mboten pareng. Dalam kondisi ikhtiar, dalam kondisi normal. Nembe pareng ketika dalam kondisi darurat, misalnya akeh wong mati utawa gempa dan seterusnya, ngeten niku nembe dipun parengaken. Ngoten mawon nggih. Posisi dalam posisi jenazahnya? Posisi nggih jejer. Jejer. Mboten kok ditumpuk-tumpuk, mboten. Jadi tetap sebisa mungkin ngurmati mayit. Mungkin nek ditumpuk-tumpuk niku enten kesan, kesan niku nggih, kesan mboten ihram, mboten ngurmati, mboten ikroman, mboten ngurmati. Kewajibannya kan ngurmati mayit. Gak oleh nunda-nunda mayit niku juga dalam rangka hatkan li hurmatil mayit, ngerusak kamulyane mayit. Lah numpuk-numpuk jenazah niku sing ngisor dhewe ra kajen nggih. Apa maneh sing dhuwur lho wemu nah. Sing dhuwur malah digodoni, sing ngisor kenekan nggih. Nah, pada dasarnya dijejer ngoten. Tapi dalam kondisi darurat nggih hanya boleh melakukan apa yang mampu dilakukan. Nek iso tumpuk-tumpuk nggih mboten napa-napa nek memang kondisi darurat. Nek pada dasarnya dalam kondisi normal nggih ngeten niku. Sing penting ngurmati, ngajeni, mulyakno mayit. Nggih. Ampun. Nggih. Selanjutnya adalah hukum jual beli jenazah atau mayit untuk otopsi atau praktek kedokteran. Jual beli jelas mboten pareng. Jual beli itu menungso niku mboten pareng dijual belikan. Entah niku dalam keadaan hidup ataupun sudah mati. Jual beli lho nggih ya. Kalau memang dol tinuku, ki bapakku mati tak dol. Ki mbahku mati tak dol. Mboten pareng. Apa neh ki jek urip bapakku ki ya. Ngomel yang bendina tak dol ae wis. Nah niku mboten pareng. Dadi jek urip apa wis mati jenenge ngedol menungso mboten pareng. Pun nek otopsi jenazah terus pundi beda. Sing penting mboten lewat proses jual beli. Karena ada kasus hukum yang hanya bisa diputus, diselesaikan harus melalui proses otopsi, maka diperbolehkan. Lah niki sing dereng saged sejauh ingkang kala ngertosi teng ibarat kitab niku nek menjadikan jenazah sebagai pelatihan untuk penelitian, nah nggih, jenazah korban kecelakaan dibedel teng napa niku sekolahan-sekolahan medis niku misalnya nggih. Lah niku mboten pareng sejauh ini ibarat utawi nggih teng kitab-kitab, dalil-dalil teng kitab mboten marengaken didamel penelitian. Keranten masih ada alternatif, misalnya hewan napa monyet yang mirip dengan organ manusia. Niku jadi dalam rangka nopo? Dalam rangka nggih ngurmati, ngajeni mayit. Kenapa kok menungso kudu diajeni? Jelas Gusti Allah mawon mulyakno teng Al-Qur'ane kan walaqad karramna bani Adam. Yekti temen-temen mulyakno sapa ingsun Allah Bani Adam ing menungso. Gusti Allah mulyakno, mosok awake dhewe ora. Mulyakno. Pun. Terus untuk pertanyaan selanjutnya adalah jenazah atau mayat sudah dimakamkan, kemudian tali dilepas dan disunahkan untuk bagian wajah itu dibuka untuk menempelkan pipi di tanah. Nah, pertanyaannya, apakah ketika sudah nempel di wajah sudah menempel di tanah, pipinya sudah menempel di tanah, apakah kain yang atas niku dikembalikan nopo mboten? Nggih, dikembalikan, nggih, ditutupkan malih, sing penting pipine nempel tanah niku mawon. Pun cekap. Hukum mengganti sighot iqomat. Ganti pripun? Qad qomatil qiyamah. Oh, nggih. Teng buku niku enten jawabane nggih. Dados sing leres nek awake wau kan ngadzani kalih ngikomai pas nguburne mayit niku khilaf ulama, beda pendapat. Enten sing nyunahno, enten sing mboten. Lah, sing nyunahno azan iqomah, sing sunah menurut ulama niku lafate pripun, qad qomatis shalah napa qad qomatil qiyamah? Niku ingkang leres qad qomatis shalah, kados komate tiyang salat biasa nggih. Ingkang leres niku. Enten aslinipun pendapat sing marengaken, ning pendapat niku lemah dalile. Waduh, ngoten niki dalile pendapat sing lemah. Pendapat sing kiat niku qad qomatis shalah, kados iqomat salat niku. Soale ngeten, jenenge azan iqomah niku istilahnya tauqifi, lafat-lafat tauqifi. Lafat-lafat tauqifi niku piwulange syariat. Jadi syariat niku gawe lafat adzan ya ngono kuwi, gawe lafat iqomah ya ngono kuwi, aja diganti ganti. Nek diganti-ganti berarti wis ngrubah piwulange syariat. Ngoten nggih. Dados ingkang leres niku. Terus nek pun enten ngeten niku pripun? Ya nek gelem dikandani, ra gelem dijarno. Ampun dipentungi, ngoten nggih. Ampun dipentungi, pun. Ya. Nggih. Niku saged ditingali teng buku halaman 38 nggih. Nggih, niki kula tawarne lanjut napa? Oh nggih, monggo. Pripun? Tasih dibikak pertanyaan apa mboten? Pinten? Niki pesertane kathah nih, gantos tiyang nggih. Nyuwun pangapunten. Niki Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Santoso dari Ranting Kauman. Saya ingin menanyakan bagaimana cara merawat orang yang mati ngendat sampai penguburannya. Yang pertama, yang kedua, untuk kain kafan perempuan tadi diterangkan bahwa kainnya dua lapis, tapi kebanyakan di masyarakat sini itu tiga lapis. Itu bagaimana? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nganu setunggal mawon. Kebanyakan di masyarakat itu ada yang meninggal itu biasanya dari pihak suaminya maupun istrinya itu anu, Pak, meling. Nggih, nasihat. Melinge aneh, Pak. Tolong kingko arit gede iki ketok mendem. Pecut iku kok gawakno. Enten melih napa ngoten kan betakne. Nah, niku. Ya. Yang pertama, yang kedua, kalau mengadakan sodakoan itu sebaiknya apakah boleh didekatkan dengan jenazah atau dijauhkan makanannya itu, sodakoan itu. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Langsung jawab nggih. Untuk jawab langsung nggih. Nah, niki yang pertama adalah cara perawatan jenazah yang meninggal ngendat atau gantung nggih. Wekdalnya 15 menit tok nggih, kalau jawab singkat nggih. Ngerawat tiyang mati gantung niku bunuh diri nggih dosa, ning tidak menjadikan sampai kafir, tetap muslim. Jadi pemulasaraannya, tajhiznya sama persis. Nggih didukne, dimandikan, dikafani, disolati, dikubur. Tetap muslim nggih. Mas yo maksiat. Sampun. Nomor 2, kain kafan. Kain kafan untuk 3 perempuan. Lapis. Nggih. Mboten napa-napa nggih, mboten napa-napa. Enggak menjadi masalah. Arit gede ketutne mendem nggih. No, wasiat nggih. Mobile ketut mboten niku. Asline sing pareng di napa? Asline mboten pareng. Batesane ngeten. Sing pareng dipendem niku sing mboten gadah nilai nominal, nilai napa harga materi, nilai materi sing owol ndadekno keluar ahli warise owol. Mboten napa owol niku? Eman. Lah, gak lilo lah. Mboten lilo. Soale semua harta jenazah itu haknya ahli waris, ngoten. Masya wasiat. Wong mati niku wis ora duwe wasiat kecuali sepertiga dari harta tirkahnya. Tapi nek diwasiat dipendem niku mboten pareng dilulusno krana iku wasiat sing mboten bener. Ngoten lho nggih. Niku jenenge idhaatil mal. Niyak-niyakne bondo, mboten pareng niku pun. Sedekah. Kecuali mboten awa ora apa-apa lah, arit gedhe bar iku wis ra enek sing ngarit nggih. Nah, ora apa-apa nggih. Nek sing larang-larang ya eman, Pak nggih. Terus nomor selanjutnya kan sedekahan didekatkan atau dijauhkan dengan jenazah. Nggih. Lah niku nggih dicedhekne wong nang wong sing disedekahi, Pak nggih. Ampun dicedhekne jenazahe nggih. Dicedhakno nang wonge sing disedekahi nggih. Mboten enten masalah wong sing dibutuhno jenazah niku sanes sedekahane niku tapi ganjarane sedekah. Ngoten. Terakhir mpun. Nyuwun pangapunten dibuka dua penanya terakhir dari ibu-ibu. Nyuwun pangapunten nggih. Niki wektale dua. Nggih, monggo Bu Sri. Assalamualaikum, nama saya Bu Sri Rahayu dari Ranting Wali Kukun, Muslimat Ranting Wali Kukun, mau tanya. Dulu saya waktu masih muda itu mengikuti bela diri SHTRT itu kan waktu pengesahan kan mendapatkan mori. Nah, mori itu dulu nanti kalau kita meninggal bisa untuk mengkafani kita. Bagaimana hukumnya Islam tentang itu? Terima kasih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ani Sumiati dari Ranting Gendingan. Badhe tanglet niku masalah nyolati mayit, tapi mayitipun mboten salat, mboten Islam umpaminipun. Niku hukumipun pripun? Islam tapi mboten salat, Pak. Islam tapi mboten salat. Islam KTP ngoten nggih. Islam KTP. Terus kalih ngono, kalih masalah kafan nek piantun jaler kan 3 lapis. Tapi biasanya nek enggen kula mboten diparingi baju-baju kados kudung, kados ini mboten diagemi gamis. Hukumipun pripun? Namung 3 lapis tok. Nggih, namung 3 lapis polosan. Assalamualaikum. Nggih. Langsung yaitu mori siang hasil sasahan nggih. Mori hasil sasahan atau nggih nek pun dados warga ngeten niku dibuat kafan niku bagaimana hukumnya? Nggih, cukup mboten napa-napa nggih. Sabuk SH Terate asbuk Pagar Nusa mboten napa-napa, sing penting sabuke muri lho nggih. Mengke sabuk sing cilik niku. Repot nggih. Nggih mboten napa-napa pareng mawon secara Islam, wong Islam niku gampang nggih. Sing penting nutupi mayit niku aurate tertutupi niku hukum asale. Tapi sing paling utama nggih kados teng buku niku. Enten gamise enten dan seterusnya niku. Selajengipun nomor 2. Islam KTP. Islam KTP disolati, mayite ora tau salat tapi Islam nggih. Nah niku tiyang ninggalne salat niku enten kalih. Enten sing kaslanan, enten sing inadan. Nek gak salat kok kaslanan, kaslanan niku aras-arasen. Niku gak ndadekno murtad, jek Islam ning dosa. Tapi ninggalno salat krana inadan, inadan ngingkari hukum wajibe salat. Nah, niku iso ndadekno kafir. Lah, tekoki niku mayite, jenengan ra salat iku males apa ingkar, ngono lho. Saged napa mboten? Nek mboten saged, awake dhewe kewajibane husnudzon. Iki mungkin gak salat krana males. Berarti tesih Islam. Nek Islam berarti wajib di salati. Terakhir. Kafan tanpa gamis ulung sampun nggih. 100 teng buku, mungkin dipelajari malih bukune nggih. Pripun? Penjelasan. Talqin. Talqin ini pripun? Oh. Niki sebagai penutup kita bahas tentang talqin. Halaman piro? Nah, nggih. Tentang talqin niki dasare saking dawuh Kanjeng Nabi nggih. Halaman jenengan saged ningali teng halaman 45. Halaman mulai dari halaman 43. Nih, 43. Menurut mayoritas ulama, hukum mentalqin jenazah yang mukallaf adalah sunnah. Mukallaf niku sudah balig dan berakal sempurna. Nah, niki hukumipun sunnah. Tapi nek mboten mukallaf, contohnya bayi atau yang belum balig, itu berarti tidak sunnah. Nah, terus dasarnya niki An Sa'id bin Abdillah Al Azadi dan seterusnya, niki jenengan saged maos kiyambak. Kaping kalih, an Utsman qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza faragha min dafnil mayyit waqafa alaihi faqala istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-ta'bita fa innahu at-tasbita fa innahul ana yus'alu. Dari Utsman bin Affan radhiyallahu anhu berkata, ketika Rasulullah SAW selesai mengubur jenazah, beliau berdiri di sisinya, kemudian berkata, mohonkan ampun atas saudara kalian ini dan mohonkan ketetapan baginya. Sesungguhnya sekarang ia telah ditanya. Jadi Kanjeng Nabi pesene ngaten niku teng napa niku sahabat-sahabate menurut ceritanipun Sayyidina Utsman. Terus mengenai sighat talqin niki contone ngaten niku, jenengan saged maos kiyambak utawa jenengan gadah napa sighat talqin piyambak sing boten padha kalih mriki nyumanggakne. Ngoten nggih. Ya, mboten sah digawe angel. Oh, talqine beda gak apa-apa. Utawa jenengan talqine nganggo bahasa Jawa tok nggih saged. Dan seterusnya mungkin jenengan saged waos kiyambak. Mungkin niku sebagai penutup, kranten niki wekdal sampun wancine nggih. Kula saking kanca-kanca mewakili sedaya kanca-kanca tim pemulasaran jenazah saking LBM PCNU Kabupaten Ngawi enten kekiranganipun nyuwun pangapunten. Pesen kula niki ampun mandek dugi sepriki mawon nggih. Niki kita lanjutaken, kita lajengaken tenggene jamaah masing-masing nggih. Lah, Pak Mudin sing memang sakniki taksih napa niku dipercaya oleh desa untuk menjadi mudin niku mangke jenengan posisine sebagai koordinator pelaksana nggih. Mboten sing nandangi langsung mboten, kecuali nek terpaksa. Nek mboten nggih jenengan sebagai koordinator isoho marahi tenggene jamaahipun piyambak. Sing penting pemulasaraan jenazah di wilayah kita niku terlaksana semua dan benar menurut tuntunan syariat. Pun niku saking kawula, kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, alhamdulillah pembinaan fikih jenazah saking tim PC LBM NU Kabupaten Ngawi sampun paripurna. Dados mbok bilih nyuwun pangapunten tasih sebenarnya pertanyaan-pertanyaan ingkang dereng saged dipun aturaken nika keranten wekdalipun. Samangke sumangga menawi wonten kemuskilan utawi permasalahan ingkang panjenengan napa menawa badhe dipun tangkletaken dan ternyata di buku tidak ada, nih monggo mengke dipun tangkletaken lewat pengurus ranting piyambak-piyambak, mengke saged dipun lanjutaken dhateng tim PC LBM NU. Mbok bilih ngaten nggih. Lah nika dados amargi wekdalipun sampun terbatas, pramila acara menika sampun cekap. Wonten tambahan saking Pak Yai Dawud, sumangga. Kala wau wonten sentilan saking panitia teksih memberikan kesempatan 15 menit mungkin untuk memperdalam dari tanya jawab. Ada waktu 15 menit kala wau nembe. Nggih. Monggo. Ketoke niki enten sing napa wau banyak. Niki tesih memberikan kesempatan 15 menit. Kersane napa? Doh. Kene doh niki pangapunten enten sing saking Karanganyar niki. Karanganyar enten saking Mantingan enten niki. Nggih. Artinya monggo dibagi peranting sing kala wau, ranting sing sampun monggo genti ranting yang belum. Kan ngaten. Matur suwun. Nun sewu niki enten 15 menit sekitar 4 pertanyaan. Nggih ngoten. Dados sing dereng khususipun saking ranting lain atau mungkin dari kecamatan lain enten. Kecamatan Karanganyar enten sing rawuh nggih. Pak saking Karanganyar. Oh nggih, saking Karanganyar setunggal Bapak nggih kalih Ibu belakang 1 depan 1 nggih. 4 pertanyaan kinten-kinten cekap rumiyin nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Agus dari Gendingan. Yang ingin saya tanyakan, bagaimana kita mengatasi jenazah yang keadaannya rusak? Itu bukan karena laka lantas atau mungkin laka air, tetapi itu karena sakit yang sudah lama, mungkin menimbulkan fisik yang sudah rusak. Apakah itu nanti waktu mengkafani bisa dialasi dengan plastik? Yang pertama. Yang kedua, untuk mengganti atau mengantisipasi agar jenazah itu mungkin tidak bocor, kadang-kadang dimandikan sore hari, dimalamkan, baru pagi hari dimakamkan. Itu pakaian dalamnya bisa diganti dengan pempes. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Karanganyar, nggih, sepindah langsung kemawon. Kula tangklet nami kula Muhammad Zainuddin saking Karanganyar Gimbol. Badhe nangkletaken wau sampun diterangkan badhe bilih mayit ingkang sampun dipun badhe dikebumiaken utawi pipi ditempelakaken teng tanah wau. Apabila ingkang kula tangkataken, apabila dari keluarga mayit niku tiyang kagungan niku pengen betane bandoso mboten pareng dibuka langsung dilebet nih. Lah ngaten niku napa kedah mendhet tanah kuburan kita lebetke napa mboten sah nggih mboten napa-napa. Ngoten. Peti ngoten niku. Dari keluarga pengen, aku pengen balik nih, anak buke pengen yang apik ngoten, ditumbaske peti, mboten purung dilebetke jemuran. Salajengipun pertanyaan kula melih inggih menika dari wau sampun diterangaken nggih, niat ajeng adus sing apik nggih menika wudu riyin. Nah, dari kanca-kanca mriku niku dibenten-bentenaken niku munggah nggih menika niat adus riyin, adus, bar adus niat wudu. Ngaten niku dos pundi? Saking kula semanten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Bu Kotim dari Ranting Walikukun. Yang saya tanyakan yaitu masalah jenazah non-Islam. Terus dia keluarganya itu menginginkan mendoakan atau meyasinkan selama 7 hari. Terus gimana kitanya itu dosa atau enggak? Ya udah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, setunggal malih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ingin saya tanyakan, untuk kain kafan 3 lapis itu masing-masing 3 lapis itu harus menutup sempurna atau bisa saling membantu menutupi? Karena saya pernah menemui ketika pemulasaraan jenazah itu, jenazahnya itu badannya besar, tetapi kain kafannya itu sangat sempit, dan di iring-iring gimana ya, notonya dimiringkan itu biar hanya menutupi satu saja gitu, mboten menutup sempurna. Itu hukumnya seperti bagaimana? Cukup. Nggih. Nggih, sampun nggih. Berarti ada nggih 4 penanya, tapi pertanyaannya nggih langkung saking 4. Ada 6 pertanyaan. Untuk pertanyaan yang pertama adalah jenazah niku rusak bukan karena kecelakaan ataupun yang lain, tapi rusaknya adalah karena sakit. Semisal yang kata niku nggih gula napa lepra ngoten nggih. Berarti niku kan sebagian anggota tubuh niku hancur. Nah, niku bagaimana cara merawat atau memandikan jenazahnya? Nggih, kain kafan niku pada dasarnya tidak harus berupa kain. Sing penting segala perkara yang bisa nutupi aurat pada dasarnya niku. Neng sing afdol, lah niku kados teng buku niku. Sing utama kados teng buku niku. Sehingga umpomo dalam kondisi darurat sakit wau akhirnya nggak memungkinkan untuk dikafani kalih kain biasa, iso ngrembes dan seterusnya niku pareng mawon, damel plastik pareng mawon. Nggih. Pun, terus salajengipun terus berarti antisipasi jenazah yang tidak bocor niku ngangge plastik saged nggih Pak? Saged nggih. Terus selanjutnya adalah ketika jenazah niku kan disunahkan ditempelkan di pipinya jenazah, ditempelkan teng tanah. Lah niki pripun ketika jenazah niku langsung teng banduso. Jadi peti matinya itu ikut langsung dimakamkan. Dalam kondisi normal mboten pareng. Dalam kondisi darurat pareng. Darurat contohnya berair. Niku lho napa nyumber banyu, kuburane banyu. Niku dimakamkan dengan peti pareng. Tapi nek dalam kondisi normal mboten pareng nggih. Wau enten pertanyaan sing pampers-pampers wau pripun wau? Sami niku wau ingkang bocor. Cawete diganti pampers, mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Pun. Nggih. Terus selajengipun mandi dulu atau wudu dulu? Wudu itu kesunahane mandi. Kados bismillah niku kesunahane maem. Berarti kesunahan sakderenge mandi. Ngoten nggih, Pak? Nggih, niku posisine. Kecuali mungkin nek kodokan, kodok wudu. Lintu mungkin. Bar adus niat wudu ngoten niku nggih, dados diwalik. Nek iku praktek sing yang leres, mandi dulu, napa wudu dulu nembe mandi. Terus Setunggal monggo. Sing pundi? Nggih. Riyen niki riyen enggak. Keluarga. Oh. Nggih. Nggih, berarti nek memang kita sing nglaksanakaken nguburne niku mboten saged nolak nggih, berarti nggih pun mboten enten kewajiban. Nggih, saged solusi ngoten niku saged. Dadi dilebokne teng kuburan, tapi mboten kedah lemah kuburan nggih. Sing penting lho lemah. Ngoten mawon nggih. Nggih, terus jenazah non Islam niku keluargane niku pengen yasinan. Yasinan. Nggih, mboten napa-napa yasinan. Nggih ta? Nah, sing mboten pareng kan ndongakne wong Islam. Niku mawon nek ndongakne maghfirah, njaluk ngapura. Sing ndongakne ngringanno siksane niku pareng. Wong kafir niku kan disiksa. Kon ngampuni dosane kafir niku mboten pareng. Teng Qur'ane enten. Tapi nek ndongakno kon ngringane siksane niku pareng. Lah akhirnya disiasati kalih setunggal iso ndongakne leluhure sing wis seda sing Islam ila hadrati usuliha usulihi ngenen sing al muslimun al muslimin misalnya ngeten nggih sing Islam kabeh utawa ndongakne ila hadrati ruhe sing mayit niku tapi mugi-mugi Gusti Allah ngurangi siksane niku pareng niate ngoten niku. Dadi mugi-mugi kanthi slametan sedekahan ngibadah maca Yasin niki Gusti Allah ngringanno siksane niku pareng, tapi nek ngampuni dosane kekafiran niku mboten pareng. Ngoten nggih? Nah, engko ora oleh malah nggelakno niku mengke. Nggih, nggelakno. Terus napa malih? Bar non muslim kain kafan 3 lapis harus nutup sempurna atau boleh saling melengkapi, dieges, digeseh, disambung ngoten nggih? Pareng. Sama mayite lho wemu nggih. Apa kain kafan siji rak cukup, niku digeseh dilapisne saged. Pareng malah harus ngoten niku. Daripada mengke apa eneke kok udele cek ketok. Nggih. Lah niku mboten pareng. Telu niku nggih jagani nek luwemu niku digeseh-geseh wau mesti pun dipraktekne kalih Mbak Bas pun. Nggih. Di hitungan 1 lapis itu harus yang menutup seluruh, tidak harus menutup sempurna, ning afdhole ngoten. Baru dihitung siji ku nek wis sempurna niku afdhole. Ngoten. Pun telas. Nggih. Sampun cekap nggih. Matur suwun, menika sampun cekap.